Koko Prabu dereng antos paripurna nggen kula nampi sabdanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidine rawuhipun Bapa Nemban Durna ing Soka Lima jagat wasaning Batara Wayatra jagat Yayi. Mbok menawi wonten pigatos Bapa Nemban Durna tu muni sowan wonten negari ing Ngamarta langkung saya katimbalana menapa pigatosipun menapa saking ngarsanipun pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu kula aturi pinarak ingkang langkung sekeca Yayi kasinggihan Bapa Nemban sarawu paduka Bapa ing Soka Lima ingkang putra ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Bapa Nemban Durna ing Soka Lima Bapa Nemban Semban kula ing Soka Lima Bapa Nemban Kumbayana. Ah, astaka swala sila berdoba suwanu gembol sumarante sumarante apalah lan muni gengger sampun kula tampi asung pasganipun anak Prabu Ngamarta akarya bombong raos ing manahipun ing Bapa ing Soka Lima namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa Kunjuk Ngarsa Paduka anak Prabu Ngamarta nggih anak Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula Bapa Nemban mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika anak Prabu Puntadewa Bapa Nemban Durna katuran karahajan rawuhipun Bapa Nemban oh gandhok bleguduk anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih mekaten Nemban oh inggih inggih nggih nggih tansah pinayunganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing Bapa wonten negari Ngamarta nggih ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula ngersanipun paduka anak Prabu Ndarawati kula tampi karo bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula sampun mboten kirang prayogi nggih anggen kula ngabdi atur ngersanipun anak Prabu Puntadewa Durna bapakku aku ngaturake sembahku katuru Durna bapakku anak anong anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Werkudara Bratasena tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena ora liwat pangestune bapak tampan ana ya Cak Bagus ndak gegem dadekake jimat prayoga nggon melenggah kaya wis ora kurang prayoga prataning bapak ana ing negara Ngamarta telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari iya apa wis tak gunake iya wis mergo kuwi kawruh kasampurnan kawruh panunggal manjing suruping pati aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sak dingah wong mergo yen to wong sing tak wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka wekasan kawruh mau mung bakar mobar jagat saisine ning wong mau duwe rasa becik atine apik bebudene ya becik mbok wenehi kawruh mau bakal mbabar katentremaning jagat raya Werkudara Durna bapakku ngestokake dawuh prayoga nggon mulenggah kaya wis ora kurang kepenak Werkudara Bapa Nemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk anakku murid sing bagus dhewe Janaka pangestune bapak tampan ana ya Janaka kula pun dinggo jimat paripendha yen ana ing kasantosan piye Sembadra ra apik-apik wae to pangestunipun Bapa Durna tansah pinayunganing kesarasan syukur-syukur Sri Kandi inggih pinaringan waras Bapa Nemban Manuhara tasih pinaringan waras Larasati sedaya pinaringan kesarasan sing jelas sing endi mboten wonten syukur-syukur sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka inggih kudu adil lahir lan batine aja mbancinte mbanciladan mboten Nemban mergo mengko dadine ora apik inggih ngestaken dawuh Bapa Nemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Nemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk oh nek kula sedewa tak tampa pangestuku tampan ana ya kembar kula pun dinggo jimat paripih lho nggih kula pun dinggo jimat paripih Bapa Nemban kok isih ana panitia siji sing ra mbagekke iki Setyaki wonten timbalan kok ora mbagekke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi
ning jaba ngopo? Mangke mriku perkawis kula. Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kok ora mbagekake aku ora apa-apa. Nek pancen gonmu karo gething karo aku nganti tekan lahir batin nganti ana wong tuwa teko ning negara Ngamarta kowe tanpa mbagekake tanpa segu. Kowe tanpa mbagekake karo Begawan Gono ora apa-apa, ora apa-apa. Wong iki mengkari undu-unduane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbagekake ora ngerti totok mlong karo wong tuwa bakal entuk welak ing dewa. Setyaki, wonten timbalan. Aja nganti gaweku cemas maning Nata Indrawati mbagekno sing apik-apik. Begawan Duno. Samir Harjo rawuhipun. Slamet Setyaki. Syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ah, ngono ra gawe parame ngatiku. Mengis tuku tampan ana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur, syukur. Tentrem matiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapak menemban Durna. Wonten dawuh, Ger. Wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapak penemban Durna piyambak menapa dipun utus dening Koko Prabu Duryudana ing Ngastina. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Kemarin kula badhe mundhak kersa patukan anak Prabu Puntadewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Mereka terlepati ngaturipun dengan Bapak yang suka lima keparang ngangul birna sih samudra pangaksami. Mereka istripun ngaten sowan kula mereka boten saking bikat jengan kula piyambak namung kula mereka dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andatos ing kawuningan sampun wonten tigang condro etang kelenggane kok dinten sak mangke mereka negari Ngastina mereka kados nampi pegebluk negari Ngastina mereka kados nganti nepelaing Jawata. Negari Ngastina nampi welak ing Jawata kasinggihan kan kathah para kawulan kenging sakit sonten tetiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sedaya tetanduran tanem tuwa ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka toya-toya sendang sami asat mongko ketiban ketiga ngerak angagak-agak ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina. Dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sak kathahing sesaket ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula. Mila mboten ana maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Inggih Bapak menembahan. Oh inggih, Ger. Panjenengan menawi rawuh wonten negari Ngastina mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada ngelus dada kula piyambak mboten mentala nyuwurupi dhateng kawontenan negari Ngastina kathah para among tani ingkang mboten saged panen bekasan kekirangan boga tumunten nandhang sakit sasampunipun enjing sakit mboten saged dipun tulung sonten tentu pecah sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban dumados ing pageblukipun manduk wonten negari Ngastina mekaten panembahan nggih Ger. Kula piyambak mboten mentala kok nyumurupi dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika. Kula piyambak mboten mentala. Mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten mboten menapa-menapa menika pecah. Mongko mboten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten mongko mboten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Menapa mboten mengerikan. Inggih. Kawontenane kados mengaten menika kathah nggih kathah. Bakul enjing dodolanipun laris. Mboten kani kanyono-nyono, namung klilipen kok pecah. Lho, namung klilipen Bapak. Inggih, klilipen watu sak trek. Dumadakan pecah. Menika marambah makaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan. Sedaya para nayaka ugi ngaten, nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun. Minangka dados nayakaning praja mboten nganti kanyono-nyono enjing wangsul wonten griya sonten sakit enjingipun pecah pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina enjing sakit sonten pecah sonten sakit enjing pecah enjing sakit sonten pecah sonten sakit enjing pecah kanthi menika wong sal wangsul ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung nggih tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula Bapak Durna panjenengan menika dados pujangane Praja Ngastina
kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pun dicaranipun supados negari menika sedina menika waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih. Sukra Kasih. Malam Jemuwah Kliwon. Nggih. Ing kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Kula minggah wonten ing sanggar pamujan. Manembah dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Nampi penganing dewa. Nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merpeki dhateng jasad kula. Tuwin paring dawuh. Ong ilahing. Begawan Durna, negara Ngastina iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya, yen ta kudu disranani wujude ya kowe ingkang winastan Gandhik Malela Watu Cani. Gandhik Malela Watu Cani. Nggih. Tumuntun kula jugar saking napa? Pungun-pungun amargi kula piyambak mboten martos wonten pundi duripun Gandhik Malela Watu Cani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pandhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi duripun Gandhik Malela Watu Cani menika kala wau. Ewadene sami mboten mangertos, bingung raos ing manah kula. Tumuntun kula emut. Kula kemutan. Bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Mboten tok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinandhing dening setunggiling Nalendra ingkang panci lantip panggraitane torto pinter dasare titis dewa. Mboten sare kejawen namung sinuwun Prabu Dwarawati. Ah, kawuning ngono. Niki wau janjane kula mboten bidal saking perdelapan suku lima, nanging kula bidal saking negari Dwarawati awit saking pertapan suku lima kula jumujuk wonten ing negari Dwarawati. Nitebes jalur 1A. Dumugi Dwarawati lah kok suwung. Mboten wonten Nata Ndarawati ngendikanipun bidal utawi sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten mangsul wonten ing Soka Lima. Tumuli kula bidal dhateng negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Nger. Wonten mriki pinanggihan sinom Prabu Ndarawati. Samangke kula badhe wonten perlu. Wonten Soka Lima ing penggalih paduk anak Prabu maring ngobrol sawetawis. Anggen kula badhe bari sak pejagong kan nata ing Ndarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawa dipun parangaken, Nger. Koko Prabu wonten dawuh yayi. Bapa Penemban Durna mboten betah kalian para Pandhawa. Namung betah kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Betah kalian kula. Inggih kasinggihan menak Koko Prabu. Menapa dipun keparangaken sawetawis kula radi majengaken kula ngabiyantara. Kula borongaken purbawasa nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kresna sinayeng manggelung. Sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramaniro. Ing. Kong. Bapa Durna wonten wigatos menapa kaliyan ingkang putra ing Ndarawati. Ngaten nggih, sampun kata-kata nggih kula manunggal atur. Mesthinipun anak Prabu Ndarawati mboten badhe kekilapan menapa sampun laturaken sarepun anak Prabu Puntadewa babakan inggih menika ing winastan Gandhik Malela Watu Cani. Gandhik Malela Watu Cani menika dados srana waluyanipun negari sering ing Taman Pegeblug. Monggo kula sampun nyuwun pesa dhateng pinten-pinten pandhita Resi Winase Sewa Sugata. Ewadene mboten saged ngaturaken wonten pundi-dunipun Gandhik Malela Watu Cani. Tumuli kula ingkang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati. Sinuwun. Mugia paduka kepareng nglenggahi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa ingkang tukang nandung kabagyan, dewa ingkang ngandung ngaten remat. Wonten sukaning ing penggalih paduka anak Prabu Ndarawati paringa. Pari damar dhateng bapa ing Soka Lima. Paringa pepadhang dhateng kula. Wonten pundi durungipun wujudipun Gandhik Malela Watu Cani menika sinuwun. Bapa Durna, wonten dawuh. Estunipun menika kala wau anggen rusuhan ngabiyantara sanipun Nyai Prabu Darmaji. Menika ugi ngrembak perkawis sanipun Nyai Prabu badhe ambangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Mongkang sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu, menika dados syarat srana para Pandhawa anggenipun badhe mbangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Mila kula nyuwun pangapunten menawi kersa lho, menawi kersa Bapa Durna kula aturi ngalah sawetawis. Mangke menawi sampun purna para Pandhawa anggenipun bangun Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Tumuli Gandhik Malela Watu Cani kula aturaken wonten negari Ngastina. Mangriyen to? Mangriyen piye?
syarat menika kagem sarana supados para kawula menika mboten ketaman pegebluk, tegesipun para kawula menika mboten dados korban dalam paning dumados wonten ing Garing Ngastina. Menawi namung bangun menika lak lagetipun sagedipun cancel. Tegesipun sagedipun undur wekdalipun. Upami bangun sak menika menawi syarat menika kedadipun betaken kangge panggesanganipun tiyang kathah. Lak langkung wigati kangge panggesanganipun tiyang kathah to, Nger. Gandhek malira watucani kula bayang rumiyin wonten negari Ngastina, mangke menawi Ngastina menika sampun padhang. Tumuli kula kondhraken wonten sanipun anak Prabu Udadewa. Lah, sak menika kula nyuwun keterangan. Gandhek malira watucani menika kula nuwun sewu, papanipun wonten pundi? Nuwun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe mujuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabosuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Ger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Nyawanipun tiang-tiang kawula sak negaring Ngastina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah nggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negara iki ning pundhake ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi gandhik malela watucani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun mulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi durungipun gandhik malela menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa kurawane sarta Ratu Ngastina kuwi wis padha ra weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta ing ngatasé ming goleki gandhik malela watucani kok dadak nyroya wong kana-kana. Kula nuwun sewu lho Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung mujuk atur. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menika dados pujangganing Nalendra ing Ngastina, panjenenganipun kok dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenenganipun dipun dapuk ujangga negari Ngastina Penemban. Legoduk manyar-manyar mrigantil buntute Yamaha bebek. Lah kok dadi kaya ngono kowe sinuwun Darawati. Malah sampean luput karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring Nata Darawati ning kondang titis Sanghyang Batara Wisnu. Dewa sing tukang ngandhong kabagyan, dewa sing utang kandhong katentreman. Ning ngatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bunga. Wong liya sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapanane nang anggane Ratu Darawati ki menggara, ora ana nyatane. Nyatane sampean mentala nyumurupi pati ning para kawula sak negara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi regane to? Ning hias karo Kanjeng Prabu ngaring ngilani dadaring Kanjeng Prabu Durawati. Jeleh nyawang gelaring jagat esemih rembulan. Ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Kanjeng Prabu Durawati. Iki sesembahanku. Aku Senopati Durawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Kanjeng Prabu Durawati aku sing ora trima. Wah, bungkik. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku, aja mungsuh Durna, mungsuhe aku, mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, tidak mutar. Mutar kowe ayo. Pinter, Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti lho labuhane wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake Setyaki kowe ora trima. Bagus, kaya ngono kuwi, Nger. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek
nganti aku diajar karo Sang Hyang Ki, nganti aku diwaneni karo Sang Hyang Ki. Kowe kudune ora trima, mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Sang Hyang Ki melu mari nganu karo kowe, wani ngunek-unekke karo kowe gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Sang Hyang Ki mungsuh Kurawa, nek Sang Hyang Ki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndarawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sang gleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh, saya ingin mengkari biye. Loh? Loh kok sini Prabu Ndarawati melu-melu perkara ini kebiye? Sing melu-melu ini ke sana sekolah. Ini Werkudara, orang mau ini menang, bayi orang apa-apa bareng Durna diunek-unek kok. Penjenengan diunek-unek ke Setyaki ini kok sampun satrepi pun. Mau sampean orang ngerti Toto Kromo ngunek-unek ke Ratu Ndarawati. Kalau ini kalau Ratu loh. Kalau ini kalau elek-elek nalindro. Orang dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungokno. Werkudara kok ya ngrungokke. Gayeng iki, gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Sang Jaki. Kok tetep rumasa terus ta aku? Wah, mbuh ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku aku musuhe. Kula sinuwun Ndarawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Dadi gegeran ing negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek Malela Watu can iki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk punggung negara Ngamarta. Werkudara. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, bating Werkudara, Werkudara. Ayo didunke, didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayu Suyasa, ora urusan perkara Prabayeksa. Are iso mbangun ya sakarmu, ora ya sakarmu. Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Loro ora? Mboten. Ya wis. Wani jotos Durna bapakku. Wani wae wah wangsulan. Werkudara iki ning kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturan Dewi Negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Apa ora? Wah. Iten ana. Setyaki wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe takon jotos Durna kok tok jotos. Hm? Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merat-merot. Jotos wae modal. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa ndang ngono dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen tok antem ora apa-apa. Lah rak ngaton nyuwun pangestu.
Kresna sinayeng manggulung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramanira kang kumitran ing asta. Kang kumitran ing asta. Aneng asta. Koko Rabu malah mboten kanten-kanten lampahipun dumados wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Kula kuwatos jumangkaipun kadang kula ing nunggul pawenang sasampunipun Setyaki medal saking Datuloyo. Menika mangke malah mboten perkawis antawisipun ngadi kula kalian pun Begawan Durna nanging perkarane malah Werkudara karo Setyaki kepareng paduka. Lan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan. Koko Prabu kula aturi saged nyirep dhateng kamurkanipun kadang kula ing Jodipati. Sasampunipun menika monggo kula aturi kula borongaken anggenipun angrantem babakan wewangunan Prabu Suyasa inggih Prabu Yeksa. Kelan ana kula nyuwun pamit ngrumiyini medal pasilan kula semanggaken sembah kula ingkang dumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Janoko wonten maring adawu Koko Prabu. Si Adi kuwi uga siswaning Begawan Durna. Kok si Adi ora murina Begawan Durna dicempalani kelawan Dimas Setyaki? Mboten Koko Prabu. Mangke mindak malih mboten prayogi, kono kula mawi petangan. Bapa menemban Durna sampun nyala mentah kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Sampun temindak ingkang boten sak mestinipun sampun sak limarahipun menawi kadang kula ing garba rujipun Dimas Setyaki. Tumunten gadahi swaga ingkang kados mekaten. Nanging kadang Munjodipati ingkang sajake banget-banget nggone nganggep kelawan Begawan Durna kuwi sawijining mandita ingkang ora nate keluputan. Inggih. Mangke dipun pasrahaken dhateng Koko Prabu Ndorowati kula kinten boten badhe kecalan pemanggih Koko Prabu Arjuna kula wonten maring adaw. Tatanan para kawula aja nganti kasemyuk ing ngaradan. Pun kakang kundur ngedhatun sembah kula ing ndiraken jengkar paduka budhalna kang padha sebo. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Arjuna Koko Prabu ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Purna gatine panampilan. Sanata sukundur ngedhatun jluk saking dampar kencana kenapit gambaran gading kadhelaken sangganing kromban cethi manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sampun ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Pun kakang. Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik?
Enten apa? Dek mate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampil sinten Prabu Drawati supaya nyuwun pirsa wonten mriki durungipun gandhek malih lo watu cani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan, kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu, nesu kula. Nata Drawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Drawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Drawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng riku niku ana sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula mergo dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske golek unek-unekke karo sinuwun Drawati. Oh, lah kok ora ngerti sangkan parane ing bilai. Brus. Brus niku sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara ing Amarta. Krekel, krekel. Ajeng tangi itu bro sencaki diajar. Mboten sah nangis. Ora nangis piye lara e. Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketangke. Barengipun Setyaki tadi yo malang. Setyaki dundurke kula ben madu arep karo Nata Drawati. Jeng kula nyuwun suni prisa. Tong pun digandhek malih lo watu cani. Oh nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karo anisa menang. Pun pokoke diketokke ne pating. Nggih, ngestokke dawuh Kakang Mremban. Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yang kowe bakal bilani karo Begawan Durnohayu. Kurawa aja maju ijen krubuta legane atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene markaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip parep.
Gatotkaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Kamarta. Ah, kukut jagate negara Kamarta mati. Biar Antarja. Wah, mati kowe. Wah, kutuk. Wah. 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 Cican kabeh ayo. Wong gelut kok jireh. Kowe mau maju mempeng sing to golek sapa? Cencaki. Ketemune gentone. Mula aku mlayu bae. Perang ki rasa milih-milih mungsu. Weh, nah aku yo milih. Aku coklat cocok. Kalau mungsuhku aku yo milih no. Moco aku muncu Antarcina jelas kalah, yakin cumpah. Arpo kalah nih wong wani maju perang itu duwani dadaki perkara. Ayo kaya paku sing tekan ning pati. Begawan Durna Argawi geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima wadi. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kula waliane ora bali, mosok aku bali dhewe. Engko dikira ora kompak. Terus, ya pelang lah kita dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Yo. Iki coyo abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca kalau wonten cenomo aku yakin cuma nek kemlu kaca dilo kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Lumansa aku kok mungsuhe abot-abot ta iki. Pak Dikersani pun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pati ora seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tiban tangan jeblok silamu. Ya, tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durma Gati ngglethak meguru karo kowe 20 taun. Wo, aja combong. Aja umuk. Wong kibil. Ngopo? Wong libil. Kibil. Wong kibil bakal kejungkel sing dadi nyatane pecah dadamu. Ya. Wis jan. Sing seru iki wis celo kok ora krasa sing kudu menungso iki japulmu umume diantem iki caula-ulane kowe gletak lha kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngina banget karo aku kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho ha nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti jajal po. Kiwo, kiwo. Kiwo iso maput. Wah, lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Monggo hukume wong ngantem kudu dibales. Nyoh. Kakek. Aku tok antem tekan ning pati trimo ora dadi kula wae. Ayo. Ayo, aja lancar dadak wigawige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal kok ben kulit doyak-oyak utang kok. Modal ya ben.
Sing gede pangapuramu ya Pakde. Ah, sing gede pangapu tak ngapulo. Aku mati dicual gak ke anakku Antoceno anake Wil Kudolo malamku tanpa pepinjan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning arepe Antasena iki cakae wis edan po ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gletak kowe. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan. Setengah mati, Man. Oh. Urip ning setengah mati. Oh. Mbok duripke meneh wis lah ijo. Aduh. Aduh. Waduh. Wah. Wah. Piye, maju po? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sopo sing arep maju? Watak tidak. Citrasi. Nggih, Man. Maju po. Mumung suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarja ana, Setyaki ana. Wedian. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedelo maju le, nggo netepi kewajiban. Kuku. Kuku ora tresno kawan. Amos susu Suramrata, jaya Merata, imbang yen padha-padha. Nenek-nenek Kartamarma Surtayu. Satama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipandang sebelah mata. Tonton Man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirae ora tak jangken teng arepe sampean. Trima kukut jejejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa. Mamang tonton. Labrake apa Man? Sentyaki dasar para nyoto citraksi iya arep ngopo ngelabrak dadapurmu kok kowe aja nggembelo siramu gegegegleleng pacakmu iso ngangalake Kartamarma medho janji ah Satama karo Durmagati totok kalahke neneng citraksi iki senopati sesungguhnya arep ngopo tiban tangan jeblok siramu. Mulut juga mati tereng aku. Ayo. Aku suruh merata jaya merata imbangnya pada. Sotok timblis hoo. Nenek-nenek liyane mongso bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu de. Pakde Citraksi. Aku duduk pakdemu. Siwa. Siwa sapa? Siwa tentrem, Pak. Kelakon mati dening aku. Gimer siramu modar kowe. Surabaya Jamrata Imanyan Pondo-Pondo iki Raraden Arya Citrasi. Kudus
utawa wong sorjo. Wong sorjo kok wong sorjo? Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Idian mboten nginten. Menawi Pak Diji Traksi dalu menika ngedapi-dapi. Apa-apa pancen? Sasa-sasa ora-orane aku wis meguru ning ngene Mak Irot. Mula titit natah mendat jiji-jiji noro menter luar nyoba tetetetet tangannya Citraksi mula tiba no mamati dengan aku mutar weh iki Pandhawa ya dudu anak-anak Pandhawa ya dudu kok kowe sapa lha kok dadi kowe maju perang apa kowe iki kepengin tak sesisirnake bubu padha karo gosek ta wong maju perang kok seliliden dan malah guyu iya jadi sesampean weruh tandang kula heeh sesentiyaki kula tandang dheweke pucet kula jiotos kuku kula jambak kula tendang kuku kula joget sampean weruh weruh aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok gleweng ora jamak-jamak kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula aturi mundur, mundur dengkulmu melotot. Yes. Gagah Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Ha. Anake werku durase mbarem niku sapa jenenge? Antarja. Nah. Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le? Melu-melu antem dasmu, guys. Candak rambutnya tendang jil kontal suka kaduan nonton sinon iku roh kula melayu kan oh kuku kula ya ayo ilang nonton sinon kona wong wedok lumuh banget mendelik matane kowe sapa kowe kowe duduk kurawa kowe duduk Pandhawa kowe duduk anak-anak Pandhawa lak lak kowe maju perang kuku kula roh ngomong-ngomong wis didupak dodo kula cies wanten rai kula cies candak banggaan kula buantik ini ngebuk bluk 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 tele-tele-tele kulon tele-tele ora kebablasan sak urup tele-tele te dene rasa tele-tele-tele mantep bareng kukulon-kukulon awak kulon diangkat set terus ngerti-ngerti mak slep kulon setengah mati niku setengah semaput ning cangkem kulon iso ngrasake kula ngoten kaya terus kula mempeng banget nyun membareng entek kula ditendang dia rekane arep sijine ning riko omong wis iki dienggo sengkune ngoten niku iki ra omong kosong lho iki tenan sesasasas tuh mangbuk tak ke nek nganti engko ngapusi tak kepruk watu sirahmu iki mumpung aku haus lho iki mama mangbuk tak ke nek mboten mang tembung dhewe asli mune ngoten niku mbok kula ora yang ra ngapusi mbok sesusumpah ajeng kula siji ajeng kula cekel niku ditampet tangan kula iki nggo sengkuni ngono
Tama sampean di ngengai man. Iya. Dangane mulih neng Plaza Jenar. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Berak belirik meripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Isin aja. Jarene lho. Jarene opo? Jarene iki sing dicinggu aku. Lagi sih aku, apakah betul? Wani kerasa di ketine gerayak ketok kulubu, maju tendang mutan. Udah masalah tendang, kui si tunggu aku abora. Neura, aku tak mulai. Setan rata-rata tuwean. Ora golek dalan becik, ora golek dalan sisa penake dhewe. Seger man, seger ndasmu. Wo cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang kakang penemban donga pripun. Kertaning bawana iblis lanat. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintrangane Begawan Durna. Sagedhakan iki kowe iso namani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe Setyaki Balat. Jar kula nggir. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane Ngasta Kyai Cundha Manik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. Ngene wae. Aku tak takon karo kowe, kowe jujur ya, Lik. Iya. Jane sing tok ajab ki ngopo to? Jane nek ora ana ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gething nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sak menika mbeta Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jotosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mletu njeron bumi. Mun nek Durna isra nggawa Cundha Manik ajaran sakpole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencang ingkang rama. Bapak Werkudara apa? Iya. Mengko digawe srana bapak menjleh le nglabuhi Durna carane. Pokoke manut aku. Oh iki ngestaken dawuh. Kowe ngadeg ning kene aku tak ambles bumi nek Durna tekan aku tak ning burine Begawan Durna Cundha Manik tak jupuke kolonen. Oh iki. Estu lho nggih. Tenan rasa kuwatir. Yeah.
Dikdaya sekti kali Kang Jaya ning merat. Ngaku aku pile tanding bapa teng yudane kok ora bakal menang karo Begawan Dono apa kira-kira kuat nadai Kiai Cundho Manik. Oh, sencake aja gembira sirahmu gleleng pacakmu ke Setyaki. Kiai Cundho Manik iki tamake gunung jugruk segara asat. Neming ku andamu wis bakal tekan ning pati. Ora bakal aku mundur jangka. Loh, kowe wani nadai Kiai Cundho Manik? Sing tak wedeni apamu, babuk, babuk. Lakon cocok Kiai Cundho Manik ora tinjung akhirat. Aja tuntang Begawan Dono. Iki mergat nanti atasnya sing ala ya gila tukang motor gelundung-gelundung gelundung aja lara aku Werkudara kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen kowe dikapake werna-werna dijotos ditendang dibentang banting dikeprok-keprok awakku aduh lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Malah ora kok iya. Minggiro Setyaki tak oyahe. Wani tak siyo karo guruku. Wah, Setyaki tak banting muter. Banting. Setyaki dibanting. Doyak. Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu bakalan terus diajar sampe naik dhewe? Durna iki berita manyar-manyar kondang kalau kengrat jagangan iki berbeken marang komandane Begawan Durna. Lah kok dadi mendigo suwi-awi ya karo Setyaki Doya, Setyaki Doya, pateni. Wah, bungke. Durna kuwi wis menangan Senjaki, ha. Wis dadi wong dokden, ha. Oh, kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Canda karo Werkudara sabetke. Berbatan sumyul kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Ah. Aja mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara kuwi nganggep aku kuwi bapa gurune, nganggep aku kuwi bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati Durna ora ana nyang bakal wani tumandang utawa njotosi karo Begawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala cinakena kanugraning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Orang apa-apa kok nangis. Mesti harus jatuh si aku tak kowe. Ada. Ketara akikmu tak balik kabeh. Jatuh si mengkari perkara ini kok. Kowe mau kok ngerasani mak cilik Setyaki dibateni bapak ini perkara ini apa? Senjaki ngelabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Senjaki pateni. Senjaki doya aru Werkudara. Apa ora seneng ati mbahmu? Nek mak cilik Setyaki mati aku ora trimo. Nek ora trimo terus? Aku jatuh si wong sing dadi tuk sumbering perkara nganti dadi jalanan mak cilik Setyaki tekaning pati. Maklut su? Eh, ma
maksud lu aku sampean ki pendito kok tadi sampean ora golek dalan sing padang nih malah sampean bujuki bapak supaya jotosi Mak Cilik Setyaki gedene materi Mak Cilik Setyaki nek nganti bapak materi Mak Cilik Setyaki Siwo Ndworowati ora trimo kanggo kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kabeh mau sumberi saka sapa antasena ora maju-maju wegah antasena ora maju-maju aku takon karo kowe sumberi sapa antasena sumberi sapa malah nangis bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara, help me. Kuwi artine Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ping ngoyak Setyaki kokon nganggo helm. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris ta Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Nek cara aku anak kaya ngono iki ora pantes urip Werkudara. Bapak ngantine bakal hancur. Napa ora kowe? Werkudara iki aja kok mateni Setyaki. Werkudara iki mateni anake dhewe wit mentala, mergo anake dhewe wani mulasara karo mbahne. Mati kowe Antasena. Mati kowe genah mati. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Oh, ayo sambata kowe legane ngatiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu Gatotkaca Antarja tak gawe pateni karo Werkudara. Guyu kok ora leren. Ngancing telake. Setyaki. Yo. Aku tak takon karo kowe. Takono waton rangel-angel. Engko ndak bijine elek. Sing akun Kakang Mas Werkudara ngoyak aku sapa? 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 Urang aku tak kebruk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing ape wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Mata
gapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Njaluk ngapura. Ora apa-apa. Wong kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Senjaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek tak tinggal nang kene kowe ngoyak Senjaki, Antasena teko bancan. Aku ngoyak Antasena, Senjaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe nang dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, yo. Ini lak gendong. Wis, Dak. Mergo nek ora tak gendong aku engko ora kasaran. Kaya ngono kuwi aku gah. Ning ati diajar kowe mlayu ndono aku diajar Senjaki. Kowe mlayu mlono aku diajar Antasena. Aku mung tinggal bulan-bulanan aku. Aku pokoknya jalan karo kowe aku selamat no Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot bae to. Lunyu aku kemringet. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyan ya. Kelunyunan Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan, oyan. Wah, Antasena. Mati dereng aku wani karo mbahmu. Mateni Antasena, mateni. Halo ngapura. Cengengesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso ta. Mulane le nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung neng kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mate lepek ngono. Wah, wis gado ya? Yo. Tau yae. Setyaki dhisik apa ta dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Setyaki tau yae. Oh ya se. Kesel. Antasena Setyaki gadu tojo. Ngodar luwe. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting but ngodar luwe. Keseron ora bapak mau lim banting nek mati tenan.
Isih urip Dimas. Isih. Kok ngerti? Wong urip karo mati ki anggere diababi raine dhek mesti bales ngababi. Rasah, Kang. Wis satriya tenanan ngene kok aku guyon ra apa-apa. Lho. Kudung selalu kembal semarante. Pripun Kakang Duno, mundur deh mati, mundur sih, mundur deh. Mangung sireng soto Kurawa kambang ke omong merut layut sagung pro ratu sang swatama oh Werkudara nggih Arjuna kula nun maring adaw Antarja wonten imbalan pancen sengaja lancur Pandhawa minta karo marang ngadhep mung Antarja. Merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuning sawarga Prabu Yudhistira. Yo. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabu Suyasa ya Prabu Yeksa. Werkudara. Nggih. Gandheng ingkang jaga wujuding kayu jati. Pelet depet sembur kuwi kadangmu tunggal bayu ana ing guwa Sila Mangling. Mula suwana marang Gajah Setu Bondo nyuwun ngambil kayu jati pelet dukut sembur guwa Sila Mangling. Mula suwana marang Gajah Setu Bondo nyuwun ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau. Yo Arjuna wonten maring adawu. Munggah ana ing kayuwangan nyuwun ngambil gandhik malila watu cani kelawan gilingan mas. Wondene Antarja manjing kedung tuntung sawana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari nyuwuna ngambil wedi malela kalon nun ngestaken dawuh perkara kasembadan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku jangkar bumi niki ngestaken dawuh mangkatku hapan bidal kula benjang menapa dina iki uga yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Praja Ngamarta ya Dimas. Yo Kresna kakangku njaluk pangestu. Koko Prabu nyuwun pangestu. Wah Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
jerah ingkang mapan wonten ing guwa Sela Mangleng. Sinten ing kang madani guwa Sela Mangleng? Wonten wujuding dripangga ingkang gung ngaluhur hanggegirisi. Nadyan wujuding dripangga, nadyan wujuding gajah, parandening sak mangke pepethinganing dripangga, pepethinganing gajah. Krana klebet putranipun siswa Sang Hyang Bathara Bayu. Kadang tunggal guru dening Sang Bratasena aran Gajah Setu Bondo. Harisa jukuna dengleng. Mapan wonten sak ngajenging guwa Sang Gajah Setu Bondo. Nalika semanten sinebo sanggyaning para gajah wana ingkang kathahipun kliwat saking kawan dosa. Dadya bubar punang dwi panggo dwi mulat rawi pun satu yang nunggul papanang jengjur dipati Raden Haryo Werkudara. Datana nambut paningal Sang Gajah Setu Bondo mulat sewani pun ingin ngerayi sigra sarung rukmeng doyo nenggi kiai Setu Bondo dadya kumangru jeling pangandiko ingin dereng kabab bareng lisan. Oh.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak ombak ing samudra Kanggeng Hawito denceng dencengan Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Weh lah dalah. Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Iki ora pangling. Kaya adiku tunggal Bayu, iki Bayu panutup Bratasena. Padha kanirarja sapratamu, Yayi kadangipun Kakang. Yo. Pamujine Setu Bondo Kakangku. Dering sambi kolo aku ngatur hake sembahku katuro waladala tak tompo Yayi tak tompo gawi gedini ngati ning pun Kakang ora liwat pengestu ning pun Kakang tampanono dak gegem dadi ake jimat Bratasena apa to kang dadi daruhane dene sira sowan ana ing guwa selo mangling papan pernaing pun Kakang nggone cumondhok lan saka pangiraku ora keblasuk lakumu to Yayi jaragan najan pun Kakang kuwi sedulurmu tunggal Bayu padha-padha twinutrakake dening Sang Hyang Maruta nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku lha kok ora jebul kaya dina iki sira Yayi prapta ning guwa selo mangling Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun Kakang ana wigati apa? Setu Bondo Kakangku. Werkudara piye? Nggonku kedarang-darang prapta ning guwa Selo Mangling. Sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Bondo Kakangku. Yo, bab apa Yayi? Diutus dening barep Kakangku. Ngelingi yen to aku derek mukti ngawi bawana ing praja Ngamarta suwita marang barep kakangku mula ora aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja yen to diutus marang Nalindra kudu ngrampungi karya pancen bener kaya mengkono la wigatine barep kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira jim ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa paring dawuh yen to para Pandhawa kinen bangun ya kuwi pendopo Prabu Suyasa ya Prabu Kakangku ing Premara remangoswa nyong ambrengeng katikarunaning kasose oh ya neng marga memalat kong kong ilatal Werkudara Setu Bondo Kakangku yen satemene pun Kakang ora bakal ila maringake merga pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing guwa Selo Mangling jalanan iki tanduraning para Jawata yen to nganti pun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata
apa ora pun kakang yang bakal nopo bidono yen pancen ana dukaning para dewa kowe aja nganti kelepetan dedusan kowe matura marang para jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau werku doro dosa lan cilakane bakal sandang aku ora bakal wega yen pancen niatmu kaya mengkono pun kakang ora bisa mambengi marang keparenging si adi adiku lanang tunggal guru kelawan pun kakang nanging pun kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur yen si adi kepingin boyong tegoren dhewe boyongan dhewe pun kakang ora melu-melu pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Bondo kakangku. Untuk parila ingkang ngeroko sang gajah Setu Bondo sigra manjing pepengeraning guwa selo manglek wonten wujuding kayu jati pelet deket sembur ingkang agenge pitung prangkul parandri sak mangkira den Werkudara sigra angempakake tirta rasa kundha eling-eling lamun dipun awatek wujuding tirta rasa kundha kekuwataning sang Werkudara wuwuh 800 gajah jinandhak ponang kayu jati pelet deket sembur binedol wani binoyong wonten negari Ngamarta. Raden Antarja wonten timbalan ing ngadhep puluhan taun nganti mangabad-abad nggonku lengguh ana ing kedung tuntung ngreksa wedi malira ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung ora ana manungsa siji wae ingkang wani nyuwun luwih-luwih ngambil wujuding kedung tuntung wedi malira ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung kene la kok dadi kowe wani bakal nyuwun wujuding wedi malira tak paring ake wedi malih lo boyongan marah negara Ngamarta telikungan sayong sari gini marganing pati mupalak paring udan tandanging sang sayung sari mengsah sang Antarja giniget janggane dadya duka yayasinipe ical pasuryaning kamanungsan kaya wujud naga pasuryaning sang Antarja ayo hamuk aning ati wah
Aduh Raden. Wah, dalah kok semanten kekiatanipun Raden Antarja. Ora mbok wenehake dimaliling mapan nang Kedung Tuntung. Kok tak lebur leganing atiku wujuding Kedung Tuntung ora duwe papan kowe sayung sari. Waduh sampun Raden sampun. Sampun ngantos mangkaten monggo ora trimet wedi malela. Lo caos sakene lan sinun Prabu Darma Kusuma Raden. Mangung siring soto kurowo yayi sanggyaning para kadang sampun kemarang sowan koko rabu kula badhe andangu dateng kadang kula werku Dara Arjuna tuwin anak kula Antarja menika langkung kasinggihan Dimas werku Dara nggih piye nggone si adingupa ya kayu jati pelet deket sembur sowan kelawan kadangira ya kuwi Kakang Gajah Setu Bondo. Antuk pamujimu wis tak papanake ana ing alun-alun. Nadyan gedhene ora umum wujuding wit utawa werksa. Nanging awit pamujimu saha pangestune mbarep kakangku kabeh wis tak boyong. Syukur yai ento kaya mengkono. Janaka piye kabari nggonmu ndak utus sowan marang Kayiwangan. Gandhik malila watu cani miwah gilingan emas. Sabangke badhe dipun aturaken wonten negari Ngamarta dening Iwang Pikulun Jagat Girinata. Mengkono Dimas Koko Prabu kasinggihan Antarja. Kepiye munggah wujuding wedi malila ing mapan ana ing Kedung Tuntung? Nggih, Wah Prabu. Nadyan kedah sarana kula ngawonaken kridhanipun ingkang tengga Kedung Tuntung nggih menika wujudipun perjineman sayung sari. Nanging saged kula boyong wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sak mangke badhe kasembadan Pandhawa mangun bangsal Praba Suyasa Koko Prabu. Mboten saking ngroke Ndarawati, namung krana menika pambudi dayanipun para kadang sedayanipun Tuan Putra Maduka pun Antarja. Koko Prabu ing ngemekaten. Kula nedhi miwiti ambangun bangsal Praba Suyasa inggih bangsal Praba Yeksa. Menika langkung prayogi. Nanging luwih prayogi menawi ngamarta katingal tentrem langkung rumiyin. Werkudara, nggih. Sorak-sorak ngarepan kaya ana apa singkirna, Yai? Yo. Gandel budute kisa. Kode pate mripun menika mangke menawi wasul wonten negari Ngastina bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Dene kula mboten saged boyong gandhik malila watu sani. Dipun rebut sarana perang, perang meneh, perang meneh.
wong salwangsa perang tentu kalah. Panjenengan kedah ngetok kadidayan. Oh iya Werkudara, aku sing teko Werkudara. Bapakku, kowe mau banting aku to? Wah, mau-mau saiki-saiki. Aja ngrembug perkara mau. Ayo, gandhek wale lo matu sari ajal lo. Dinggo srana nyirep kebluk entuk mamu nang Raja Ngastina. Ora mbawenake tak amuk tenan anak-anakku pendho. Guntur menyang Sukalima. Arsa madange jagat tumungu-mungu paning sak pucaking bukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung sedaya pun rampit pun komplit. Kayu jati pelet deket sembur. Wedi malih lo gandhik watu cani gilingan mas pun sumadya teng negara Ngamarta. Ngestu padha kalan sing peparing Prabu Yudhistira Jim ingkang sami lenggah wonten negari Indraprasta nalika semanten sampun ngantos gelo penggalipun monggo. Sing ditinggal ya ora gelo, sing ditinggali ya iso ngrumat menika langkung prayogi. Yo Semar. Purnaning gat. Swara sudira jane Kang Rat suwa berasa tapi kula Darmastuti rayu sami makarya, rayu samya pinanggih. Mugi-mugi sedaya pikantuk ridhanipun sing gawe urip nggih, Ndara.